gedenan ini. Tak dia lagi. Takzir lagi ya. Wa awalul amanah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Abdillahumma qabrahul karim bi'arfi syadin min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa awwalu man amana bihi min ar-rijali Abu Bakr sahibul ghar was-siddiqiyah wa min as-sibyan Ali wa min an-nisa'i Khadijah allati thabbata Allahu biha qalbahu wa waqah. Abdur mugi damel wangi mugi mangan-mangani jenengan Allahumma ya Allah qabrahu ing pesariane Kanjeng Nabi al-karimah ingkang mulya ayil jami'al khisalil khair bi'arfin kelawan gondo syadil ingkang bangsa syada utawa ingkang anduk min sholatin merupi sholawat mine bayaniyah wa salamin wa taslimin lan salam wa awwalu man amana utawa kawitane sing percaya sama duwi kalian Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dal nubuwati dan sawise kenabian minarijali saking pira-pira wong lanang dewasa. Jadi nek rijal niku nuduhna dewasa ya. Nek jadi rijal rijalun iku nuduhno isyarah kelamin, artinya kelamin pria, juga isyarah umur kedewasaan. Nek lafal zakarun iku mung masalah kelamin tok, maksudnya wong lanang. Mulane nek zakarun wong lanang, sopiyun ya zakarun, apa iku jenenge balighun ya zakarun. Nek rajulun iku mesti balik. Al-balighina sing bapak balik al-ahrawi sing pira-pira merdeka siddiqul ummati iku dadi khabari wa awalu iku siddiqi iki umat rupane sapa Abu Bakr iya Abu Bakar wasmuhu ta asmani Abu Bakar Abdullah bin Abdullah ibnu jadi sifat bare menangi iku duwe keutamaan beda sejarah sak bare tok 45 gak menangi iku keutamane ije utama sing menangi 45 sing segi masalah kebangsaan juga ngono. Jadi paling pertama Abu Bakar. Mulane ning Al-Qur'an iku ditingkat-tingkat. Kawitane wis sing mercayani sapa wong Rasulullah ing Rasulullah min ghairi tawaqqufin sae tanpa kandhek, tanpa tawakuf, tanpa mikir-mikir sik. Fi qissatil Isra'i ing dalam kisah Isra wal Mi'raj lan Mi'raj. Wa qila lan diucapake pengucapan awwalu man aslama utawi kawitane wong sing Islam sapa wong min rijali saking pira-pira wong lanang Waraqah bin Naufalin iku Waraqah bin Naufal. Jadi Sayyidina Abu Bakar kesebutan dua sejarah ilyaqulu li sahibihi kan dengan Al-Quran surat At-Taubah ilyaqulu li sahibihi kaitannya ayatnya illa tangfiru yu'adzibukum illa tangsuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Itu Sayyidina Abu Bakar. Mulane wis dadi seperti ahli sunnah wal jamaah wong kok ngingkari kesahabatane Abu Bakar iku kufur. Mergo Al-Qur'an nyebut idh yaqulu li sahibihi. Sahibihi sapa? Abu Bakar iku. Berarti jelas nek Abu Bakar dinas langsung iku sahibun Nabi. Berarti nek ngono ngingkari kesahabatane Abu Bakar iku kufur. Jadi begini siddiqiyah juga. Mereka Abu Bakar itu disebut as-siddiq itu banget tuh benerno ning Kanjeng Nabi tanpa mikir-mikir sak bare Kanjeng Nabi dawan nek Kanjeng Nabi gek bengi di Isra'na. Langsung. Mau iku kaul sing pertama ngono, Abu Bakar sing kalino sing iman. Ana kaul bandingane yaiku kawitane sing Islam sangka wong lanang dewasa iku Waraqah bin Naufal yaiku sing nampa sayem boro sangka wong kafir. Yaiku nek iso nyekel Kanjeng Nabi hidup-hidup arep dihadiahi pira-pira 100 unta antarane. Ngono. Terus akhirnya Waraqah bin Naufal bareng Kanjeng Nabi hijrah karo Abu Bakar, dadak ngono Waraqah bin Naufal iku ning dalan ngutak ning Kanjeng Nabi ka fasakhat qawaimu ya'bu bihi. Sak terusé kan ngene Al-Bazanji juga disebut.
Jadi akhirnya jungkel apa carane iki sikile sing ngarep iku ambles. Akhirnya jungkel tiba, akhirnya njuk nandangi Kanjeng Nabi. Barang ditandangi ngono neh jungkel malih nganti bolak-balik terus akhirnya masuk Islam. Tapi kok iso ana kaul sing ngarani iku Waraqah iku awwalu man aslama minar rijal, aneh iku. Wong Abu Bakar iku saat iku hijrah karo Kanjeng Nabi baru kok. Terus dicegat Waraqah bin Naufal. Terus Waraqah bin Naufal didhawuhi Kanjeng Nabi, antarane piye Waraqah? Nalikane besok awakmu dikalungi dipakai pakaian raja Persia. Wis Kanjeng Nabi kabundut, iku urung terjadi. Terus Sayyidina Abu Bakar jadi khalifah, iku urung terjadi. Barang Sayyidina Umar, mergo Sayyidina Umar ngadakno futuhat sampai tok teluk Persia, akhirnya raja Persia itu ditundukno. Kalau kebesaran kopiae apa iki jenenge raja Persia iso dicupuk digawa karo pihak Sayyidina Umar, terus Waraqah dipanggil Waraqah, terus akhirnya dikopiai. Jadi tenang telibo piye Waraqah besok saat itu sapa Waraqah bin Naufal wektu nggutak Kanjeng Nabi iku terus wis tunduk Islam, terus akhirnya piye Waraqah besok nalikane kowe dikopiai kolok sangka Persia antara ini. Terus tenan terjadi di saat khilafah Sayyidina Umar. Jadi wa minas sibyani keliru aku nu keliru Waraqah bin Naufal misalnya ini Sayyidah Khadijah masih Pak ya ora gelem ngelingno Suraqah lahimu sing digutek Kanjeng Nabi Suraqah, betul iki betul kitab iki lamun kene gak sah isyal. Waraqah bin Naufal pamane Sayyidah Khadijah sing saat Kanjeng Nabi nampa sakbare nampa wahyu Kanjeng Nabi dijak sowan ning gone Waraqah bin Naufal misanane. Sing ngutek Kanjeng Nabi mau jenenge Suraqah, sing dikopiai iku mau jenenge Suraqah. Sing nampa sayembara iku jumbuh eling guys. Wa min as-sibyani lan saking bira-bira bocah dikasih sadi kang nasresat wa dhammu hala demesat. Jadi jamae sibyan kasil. Dan diwi anu sadi bareng. Oh ya. Jadi rungu paane niki bocah ora melok ngaji. Wa dhammu hala demesat ayul ahdafi ora ihdas ya. Jamae hadafil makna wong nom. Ayul ahdafi tegese pira-pira wong nom Aliyun iku Ali ibnu Abi Thalib sing putra Abi Thalib. Walahu lan iku tetep kedua Ali hina asama nalikane masa Islam sapa Ali asyru sinina utawa 10 tahun. Au samani sinina utawa 8 tahun. Bahwa ta iki sing buri rupane samani sinin ar-rajihu iku sing rajih. Wa sahalan sa Islam wa Islam Sayyidina Ali ni anal ahkam tersebut berhukum idzaka dalam bangsa mengkono kala cek ono apa ahkam manutotan iku digantungake bitamyizi kelan tamyiz. Jadi nek sangka segi bocah kawitane wong sing Islam iku sapa? Yaiku Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali umure saat iku 10 tahun, ana sing kandha 8 tahun. Ana sing kandha 8 tahun, sing rajih 8 tahun. Berarti nek ngono karo Kanjeng Nabi kacoke aduh ya. Kanjeng Nabi wis yuswa 40 sekawan dosa. Sayyidina Ali yuswa 10-an tahun, 8 tahun. Jadi kacoke 30-an tahun. Ngono karo Kanjeng Nabi. Jadi nek ngono Kanjeng Nabi yuswa 9, Sayyidina Ali yuswa 30. Kacoke aduh. Nah semono bangsa semononan Kanjeng Nabi kan terus hijrah kan sabariku Kang Sedela. Ya kok Kang Sedela kan 10 tahun sih. Kan 10 tahun kan terus hijrah iku. Berarti kan 10-an tahun, 4 tahun dulu Kanjeng Nabi wis 50 antara hijrah iki. Iku Sayyidina Ali tambah umur 20-an, umur 18 tahun. Sayyidina Ali wis wani makili mati. Iku Kanjeng Nabi di kupeng karo wong-wong kafir. Sayyidina Ali Kanjeng Nabi kan terus wa amma ghara saurin. Iku terus malah di Gunung Saur
kemule Kanjeng Nabi dikemulno dengan Sayyidina Ali. Saat itu umur 10 tahun. Wis wani mati. Wis wani mati. Ngenteni mati ya. Ngenteni bocah anak di kandhani kondangan ora wani ya. Monggo ora ngenteni mati, ngenteni untuk berkat. Ngenteni berkat gotong berkat kadang ora wani. Wah, Pak, aku gak wani, Pak. Orang genteni mati, cung. Genteni nggawa pitik mati, ya ngono. Berkat kan ono iwak pitike. Jadi Sayyidina Ali, lah saiki pitakone. Lah Sayyidina Ali kok diarani saat itu kan jadi bocah, umur 10 tahun lalu. Lah kok diarani awaluman aslam sangka bocah, sangka segi bocah. Berarti nek ngono Islami saat itu ora sah, sah. Lah bocah sah. Ngono. Bocah sah. Bocah kan Islami kan apa liyane hukum iki lho ya. Iku kan anut wong tuane. Islami bocah iku anut wong tuane. Ngono. Niki piye kok sah? Ya sah. Mergo nek ora sah, berarti ya tetap Islam, cuma wae dihitung ora sangka segi umur 10 tahun. Dihitung misalnya nek balik misalnya sangka segi umur 15 tahun. Berarti nek ngono Sayyidina Ali seorang sangka segi kebocahan, Islami sangka segi kebocahan urung dianggap. Tapi iki sah. Mergo apa? Hukum kasebut iku pokoke sing penting tamyiz. Hukum kasebut itu yang penting pokoknya tamyiz. Tamyiz itu piye? Tamyiz itu ayak kula wahdah wa istanjia wahdah saat terusé. Iso mangan dhewe, iso muluk dhewe, iso cewek dhewe iku jenenge tamyiz. Lah saat iku apa hukum saat itu digantungno iku ora digantungno akil balik. Ngono. Mulane diarani hukum sah. Wa minan nisa'i lan saking pira-pira wong wedok. Jadi wa awwalu man amana bihi minan nisa siddiqatun nisa'i iku siddiqae pira-pira wong wedok. Rupane sapa Khadijah tu iya Khadijah. Dal ya, Khadijah ora kok Khadijah. Nek cara Jawa Khadijah. Iku jenenge yang Katijah. Katijah. Nek kadang jenenge Zulaikha. Zulaikha sapa Julek. Khadijah itu iku Khadijah allati sabbata sing netepake ana sapa Allah ay qawwa dikese nguwatake sapa Allah biha kalawan Khadijah ay Khadijah ta'jir. Dadi bayane ha cuma jere tandane ya fathah mergo isim ghairu munsharif mergo alamiyah karo taklif. Ay Khadijah dikese Khadijah qalbahu ing maf'ul sabbata ing manai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa qahu lan jaga sapa Allah ing qalbahu ay hafidhe sing jaga sapa Allah ing qalbahu. Belia malah utawi Khadijah awwalu man aslama iku kawitane sing Islam sapa mutlaqan hal mutlak. Lam yataqaddamha ora disi ing Khadijah rajulun sapa wong lanang walam ra'atun ora wong wedok. Lah kok iso badzalika utai mengkono anna Rasulullah iku sedaya Rasulullah qala iku dawuh sapa Rasulullah li Khadijah tamane Khadijah ing dawuh wallahi laqad khasyitu 'ala nafsil maut min syiddatir ru'b. Wallahi demi Allah laqad khasyitu yutine temen kuwatir ingsun 'ala nafsi ing nafsi awak ingsun al-maut ing mati min syiddatir ru'bi saking banget wedi. Wa akhbarha lan nyeritani sapa Kanjeng Nabi Khadijah khabara ghadli Jibril ing kabar uliye diket malaikat Jibril lah malaikat Nabi. Faqalat muka matur sapa Khadijah maka matur lah malaikat Nabi Khadijah tu sapa Khadijah ing matur kalla wallah ma yukhzika Allahu abada innaka la tarasilur rahim wa tahmilul kal wa taksibul ma'dum sak terusé. Kalau betul wallah demi Allah ma yukhzika betul damel ino ing jenengan Allah sin Allah abad dalam salam ini innaka saestun jenengan latasilu iku yitene nyambung nepung jenengan ar-rahima ing sana wa tahmilulan betul jenengan al-kala ing bot-botan ayus siqala tegese bot-botan wa taksibu lan maringi jenengan al-ma'tuna ing tiyang ingkang engkang kepikir
ingkang boten angsal napa-napa. Ai ta'ti tegese maringi jenengan al-nasa ing manusa malaya jidulahu ing perkawis ingkang boten manggi sinten manusa ing ma anda ghairika ana ing sandinge lintune jenengan. Wa tukri iki terus mau lan nyuguhi jenengan ad-dhaifa ing tamu wa tu'inu lan bantu jenengan ala nawaibil haqqi ing atase pira-pira musibah pangeran sing hak. Jadi sing wong wedok dirasa sapa sing pertama wong iman iku Khadijah. Sing kelawan Khadijah iki Gusti Allah netepno apa iki jenenge netepno manahe Kanjeng Nabi. Lah kok iso netepno? Iya, dadi pendampingi, dadi bilangane penasehat kamangane. Ngono. Malah ora trimo Khadijah iku kawitane wong Islam sing sangka segi wong wedok gak kawitane wong Islam. Umum pokoke. Ngono. Dadi wong lanang kabeh kedisian Khadijah, wong wedok kabeh kedisian Khadijah. Lah kok iso? Iya, mergo iki ceritane. Di saat Kanjeng Nabi nampa wahyu pertama, Kanjeng Nabi didikep malaikat Jibril dan terus kelaran. Gampangane kelaran, cara wong biasa bahasane kelaran. Ngono. Kanjeng Nabi ngrasakno kaget. Didikep malaikat Jibril, didikep malaikat kok. Ngono. Jadi kaget cara gampangane. Padahal Kanjeng Nabi wis kuat-kuate wong. Kanjeng Nabi kuat-kuate wong Kanjeng Nabi iku. Termasuk contoh bukti nek Kanjeng Nabi kuat-kuate wong, Kanjeng Nabi gak tahu cara bahasa ki nangkep. Mau bahasa kelamane apa. Jadi gak pernah Kanjeng Nabi nek cara kita anggap gak pernah. Berarti nek ngono nuduhne fisiknya sangat kuat. Wong anggap itu nuduhne apa nuduhne lemah saat itu. Lemah, kurang tenaga utawa ngantuk. Kanjeng Nabi gak pernah. Jadi Kanjeng Nabi di saat itu baru itu terus Kanjeng Nabi gampangane katisen gampangane. Terus gemeter sak piturute dicerita kasebut terus Kanjeng Nabi dinasehati gampangane, dimaturi Khadijah kalah sak teruse. Lah ning kene lah ketok hikmahe kenapa Kanjeng Nabi iku kok nikah Ibu Khadijah, sing Ibu Khadijah iku wis janda sepuh. Kenapa hikmah iki termasuk hikmah. Nah, mulane dadi nek ngono wong niku duwe bojo iku tujuane ora kok mak satu nggawa perkara siji iku gak, tapi tujuane nggawa pirang-pirang perkara. Termasuk iku nggawa bantu ngewangi nyangga bot-botan dadi penasehat sak piturute. Sayyidah Khadijah dawuh, mboten bakal didamel iman dening Gusti Allah selamine. Wong jenengan niku apa nyambung sanak, nepeng sanak nggih. Jenengan niku tanggung jawab, batahmilul kal. Tanggung jawab. Ana mulai bocah-bocah ditanggung dilatih kon tanggung jawab. Dikai sego dikon ngisai. Berarti kayak sego dikai wedang gelasnya dipecahno. Lah boten kuwi sing pecahno di satu bocah. Lah iya lah kuwi ora gelem nyinggirno sing genah. Berarti kayak sego, berarti kayak wedang mestine diisai. Rene iku cah akeh dikuwatirno ditubruk, disandung, diinggirno. Berarti kayak wedang gelas dipecahno, kapok sing kayak kayak sego dipecahno piringe kapok sing ngekeki. Akhirnya tetep ngekeki tapi yo ora kapok, ngekeki kok kapok. Akhirnya dibuntel godhong kayak ini. Buntel godhong. Jenengan niku maringi tiyang sing boten gadah. Jenengan niku nyuguhi tamu. Iku tingkah apik kabeh kan. Jenengan niku bantu nalikane wonten musibah. Yang musibah bantu. Wa minal mawali. Mulane lah iku berarti nek ngono wis iman kan berarti wis Islam Khadijah. Wa minal mawali Zaid bin Harithah wa minal ariqa Bilal alladhi 'azzabahu fillahi Umayyah wa awlahu maulahu Abu Bakr minal 'itqi ma awlah. Wa minal mawali lan saking pira-pira budak sing dimerdekakno. Mawali itu jamake maula. Maula itu maknane mustarak, sekutu.
Maula iku majikan ya iya, budak ya iya, tapi mantan budak iku maula. Jadi waro'a lho. Waro'a iku maknane ngarep ya iya, muri ya iya. Jadi Quran ngono, qaf ra hamzah. Suci iya, had iya. Mereka disebutnya minal asma al-mutadaddatil makna, termasuk isim-isim sing duweni makna berlawanan. Dengan Al-Quran contohnya wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, wa kana amamahum. Wa minal mawali yang saking pira-pira mantan budak ayat utaka itu bisa pira-pira sing dimerdekakno. Zaitun iku Zaid ibnu Harithah sing putra Harithah, ibnu Surahbil kang putra Surahbil, ibnu Ka'bin sing putra Al-Kalbiyu sing basa Kalb. Wa kana ana sapa Zaid bin Harithah iku mau huwa ya Zaid abdan iku budak. Lahu kedue kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam a'taqahu merdekaake sapa kanjeng Nabi ing Zaid. Wa tabannahu lan mupu sapa kanjeng Nabi ing Zaid likaunihi Quran anane tabanni jaizan iku menang idza ka ing dalem mangsa iku. Walam yadhkur ora nyebut Allah Subhanahu wa taala ahli siji muslimin sahabat bismihi kal asmani Zaid illa huwa kejaba Zaid iki mu. Bismihi kal asmani ahad illa huwa kejaba Zaid. Wa kafa nyukupi pihi apa iki untuk nyebut Gusti Allah fakharan apane keagungan. Wa minal ariqa ilan saking pira-pira budak deles. Nek mawali mantan budak, nek ariqa budak. Ayul abidi sepira-pira budak. Bilalun iku Bilal. Al-mu'adzin sing tukang ngadzan, Ibnu Rabahin sing Ibnu Rabah Al-Habasyi sing basa Habasyah. Bahwa te Bilal pikan sebagai kang sereba. Alladzi adzabahu sing nyiksa ing Bilal. Fillahi ing dalem Allah disekrana Allah, ai bisabab imani disekalan sebab uli iman Bilal billahi kalan Allah. Rasul kufri sapa fa in adzabahu sapa kepala li kufur aduwallahi iya musa Allah Umayyah iya Umayyah ibnu Khalafin sing anake Khalaf. Wa qadda lan temen bodhok sapa Bilal qalbahu ing jantunge Umayyah bi Badr ana ing Badr. Wa aulahu lan marini nikmat ing Bilal ay alamat isi paring nikmat ing Bilal maulahu sapa bendarane Bilal ay sayyidu isi bendarane Bilal bishtirahi kelawan uli tuku mengkono maulah bi khamsi awaqin kelawan 5 uqiyah 8 emas. Abu Bakar iya Abu Bakar minal atqi bayan kemerdekaan bayan iku bayan 5 aulahu ketima aulahu ma aulahu ing barang kang maringi sapa maulahu ing mengkono Bilal ay ma an'ama tegese barang kang maringi sapa maulahu Abu Bakar alaihi ing atase mengkono Bilal minan ni'ami bali nikmat al-azimati sing gedhe. Jadi sangka mantan budak yaitu Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah itu budaknya asalnya budaknya Kanjeng Nabi, tapi terus dimerdekakno karo Kanjeng Nabi, terus dipupu anak. Nah jadi pupu anak itu haram. Pupu anak itu haram ya. Nek, tapi ana nek ya. Tabani pupu anak itu haram nek ana nek. Jadi tabani saat itu mereka saat itu oleh tabani mupu anak saat itu oleh terus dihukumi dinasakh dadi ora oleh. Jadi mupu anak iku ora oleh nek ndadekno ngrubah hukum. Contohnya Zaid iku dibojo Hindun, mupu anak mengadopsi anak rupane Khalid iki ponakane ora apane ora sehingga kumpul sak omah padahal ora papane karo mbok Hindun niku mau. Terus malih engko pemene Pak Zaid kok mati, Khalid entuk warisan. Utawa Bu Hindun bojone Zaid kok mati, Khalid entuk warisan. Iki gak oleh. Nek liyane ngono oleh. Karena gak dadekno perubahi hukum. Jadi tetap haram misalnya antarane Khalid karo mbok Hindun ora papane ya tetap ora mahram. Ya, terus jadi mahram dianggap kaya mboke dhewe iki gak oleh. Kok masalah warisan purun yang kok dikai ora oleh.
Mestine masalah mergo hadir iku ning Al-Qur'an wa idza hadaral qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Surat An-Nisa. Wong kok nekani metu waris iku saik aja diciprati dikei, tapi ora kok sangka segi kudabil furud, ora sangka segi asobah, tapi sangka segi diciprati mergo melok delok, melok hadir, melok yahono yahini diasuh karo Pak Zaid sehingga dikei bagian saithik iku oleh. Ya terus kahanane iku Khalid untuk warisan saka Pak Ali. Lha ora apa-apane kok untuk warisan. Iku gak oleh. Mulane tabani iku mutu anak iku harame sama segi nginiku, semisal nginiku. Nek orang ngono ya oleh. Mutu yang ngrumat anake wong, ngrumat anak ora oleh, ngrumat ngekeki mangan ning ngene wong, didik wong ora oleh. Dadi nek sama segi ngono ya gak oleh. Jadi apa itu jenenge terus dipupu putra karo Kanjeng Nabi, Lah Zaid bin Harithah, Zaid itu akeh ya. Zaid sahabat itu akeh. Ana Zaid bin Su'nah, ana Zaid bin Harithah, ana Zaid bin Thabit. Bedane kita iso bedakno iku Thabit. Iku bin bine. Mulane bin itu penting. Bin itu penting. Mergo bin itu akeh. Wong aku diceritani wong, iku ana wong. Iku jenenge iku persis Mbah Maimun, sak omah. Mulai sangka Gus Bab bin Mbah Maimun bin Zubair bin Tahlan. Iki ya ana wong disebut dia putra yang ini mau. Sapa mau? Ubab bin Maimun bin Zubair bin Tahlan. Mulane sampai Mbah Maimun biyen sing ora Mbah Maimun kiai iku kabundut, iku wong wis geger. Jare Mbah Maimun kabundut ya. Iya Mbah Maimun sing ora kiai tapi bener pancene Mbah Maimun kabundut saat iku. Jadi papat iso dro karo. Ini jenenge cara istilah hadis, hadis ya ana istilah jenenge apa? Muktalif apa kok lali aku jenenge. Jadi beda sangka segi bine Zaid bin Harithah. Nek Zaid bin Harithah iki sing disebut ing Al-Qur'an surat Al-Ahzab, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idza qadaw minhunna watara. Falamma qada Zaidun, jadi Zaid iki bin Harithah. Tutuk Zaid bin Thabit, tutuk Zaid bin Su'nah. Nah Zaid bin Harithah iki duwe putra jenenge Usamah bin Zaid sing kesebute hibbu Rasulillah. Jadi cukup jadi keagungan Zaid bin Harithah sampai disebut namane ning Al-Qur'an. Sahabat-sahabat liya gak ono sing disebut namane ning Al-Qur'an. Paling sifat-sifate ono iki ning Al-Qur'an wa sayujannabuhal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa batigha wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Iku sapa wa sayujannabul atqa? Al-atqa iku sapa? Abu Bakr As-Siddiq. Oleh surat An-Nur wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati ayyutu. Ulul fadli itu sapa? Ulul fadli Abu Bakar As-Siddiq. Ora disebut asmane, ora disebut kunyae, tapi disebut sifat-sifate. Nek Zaid iki disebut jenenge Zaid bin Zaid. Cuma orang yang bin dengan Al-Qur'an. Terus Allah segi budak, sapa paling pertama Islam iku Bilal Al-Mu'adzin. Mulai disebut ini mesti julukan. Ki Bilal ning ndi iki ora diagani iki. Niku julukan Bilal. Sing asli Bilal iki jenenge wong. Tapi stinggo iku julukan. Ketika kadang-kadang ning kitab niku qala sapa Asy-Syaikh Al-Imam Al-Alim Al-Allamah Sibawai hi zamanihi. Sing dadi Sibawai zamane. Rupane sapa Imam Nawawi sak teruse. Iku. Lah ini Sibawai asli jenenge wong. Iku yang si bawah iku ahli nahwu. Jadi Bilal iku jenenge wong, Bilal. Ya mungkin bayangan kita. Wong Bilal iku wong Habasyah ya. Wong Habasyah iku wong Ethiopia. Ya bayangan kita ya mungkin ora
ora putih wajahe. Lan maneh niku film, ini film lho ya. Sing wis ditafsir karo Syekh sapa iku jenenge? Syekh sapa sing terkenal ulama gede sapa? Niku film Umar, iku Bilal iku bentuke ngono, sing main film iku pemerane. Oh ya kok memper ning bayangan kita. Jadi sahabat Kanjeng Nabi iku sing kuwatir sapa Bilal. Iku sahabatnya saka Habasyah, Ethiopia. Ono saka Rom juga ada, saka Roma. Rupanya sapa? Suhaib. Iku ndek hati Kanjeng Nabi antara nikmal abdu Suhaib. La lam yakhafillah lam ya'sih. Sapi-api kawula iku Suhaib. Upama dhewe ora wedi Gusti Allah, ora maksiat Gusti Allah, apa meneh dhewe wedi. Ini bicara laula ya. Terus ana ning sangka Persi, nek Persi Jepang ngono wae. Rupane Salman Al-Farisi. Jadi Bilal sing Bilal iki saat masuk Islam pertama disiksa karo majikane. Rupane Umayyah bin Khalaf, wong kafir Umayyah bin Khalaf. Disiksa diberke watu ning panasan diturokno, dikon misoi karo Umayyah ngakon misoi Bilal supaya misoi ning Kanjeng Nabi, tapi gak gelem. Diancam disabeti sak piturute, tapi Bilal kesebute apa muni ahad. Iku Bilal tahan bantingan. Masya Allah, iku Bilal. Akhirnya terus ditandangi Sayyidina Abu Bakar, dituku 5 uqiyah. 5 uqiyah itu piro ya? Menawa 20 mithqal nek ora salah. 20 mithqal itu nisabu zakat tijarah, nisabu zakat emas. 20 mithqal itu 87 gram. 87 gram. Nek ora salah ngono. Sangka hitungane Syekh Muhammad Maksum Jombang. Dengan kitab Fathul Qadir fi Ajaibil Maqadir 87 gram mas. Iku 5 uqiyah. Orang saan tapi dimerdekakno karo Abu Bakar, dituku terus dimerdekakno. Wa kana Abu Bakar sahabat Abu Siddiq idza marra iku nalikane ngliwati Abu Bakar piati kalau siji milal abid sing budak yu'adzabu disiksa sapa ahad ishtarahu maka luku sapa Abu Bakar ing budak wa ataqahu lan terus merdekakno sapa Abu Bakar ing budak. Wa kulun wis kebeli budak sama tuniku 7 minune saking sabah Bilal ta Bilal wa Amir bin Fuhairah wa Zunairah wa Zanirah wa kana ta'ala sabah Zunairah udhiba iku mimman udhiba iku sing disiksa sapa filai dalam Allah fadzaba muka ilang pikasih zai Zunairah ya Zunairah fadzaba muka ilang basaruha apa peningali Zunairah. Zinirah itu kayak zinirah dikasih kasrah wa tasydidun nun atau sin al-masri kasrah jadi zinirah macam ni. Bahkan Allah Bilal sahabat Bilal hina asalnya dalam masa Islam sahabat Bilal akhadahu iku ngarap ing Bilal al-farsun kafir wa ja'alu lan dadiake sahabat kufar fi ulukin kulune Bilal hablan ing dadung wa tafa'uhu lan luwehake sahabat kufar ing Bilal ila sibiani maring bocah yang apun halika idulanan sahabat bocah di iklan Bilal hatta asara hingga nglapet al-hablu apa dadung fi unikihi dan gulune Bilal wa ja'alu lan tumantan sapa bocah-bocah mau yatufuna iku nggawa muping sapa bocah bilan Bilal fi syi'abi Makkah dalam gerumbul-gerumbul Mekah apa gunung-gunungan Mekah cilik wa halate Bilal yaqulu iku ngucap sakintikan sapa Bilal ucapan ahad fa mazaja maka nyampur sapa Bilal mararatal adab ing paite siksaan bihalawatil imani kelawan legine iman. Jadi Abu Bakar itu wong sugih tapi ahli berjuang kelawan bondone. Iku Abu Bakar As-Siddiq. Wong sugih tapi ahli berjuang kelawan bondone. Sehingga nalikane Abu Bakar kok roh budak-budak sing disiksa karo wong kafir, disiksa krana imane iku dituku karo Abu Bakar. Wis tak tukune iki njek niku apa mbok tolpo lagi budakan iki. Daripada mbok siksa tak tukune. Akhirnya dituku. Kalau dituku dimerdekakno. Ngono iku jasane Abu Bakar As-Siddiq. Jumlahnya ono 7 budak. Termasuk Bilal, Amir bin Fuhairah karo Zinnirah. Zinnirah iki wedok.
Zinira iki budak sing disiksa karena Allah. Artinya disiksa karena iman dengan Gusti Allah, dia disiksa. Barang masuk Islam disiksa sampai jadi buta, hilang peninggali. Masya Allah, itu zinira. Nah, ya. Jadi perjuangannya berat. Masya Allah, sahabat itu perjuangannya berat, terutama sing awal-awal. Itu perjuangannya berat. Mulai biyen ana tabi'in. Tapi ini ku ketemu karo Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri itu termasuk tabi'in, menangi sahabat, pirang-pirang sahabat. Dan tak ono wong muni ngene, ya muni ngene ya apik. Aku pomo biyen ketemu menangi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tak gendong, tak tulungi, don dindis tak bela. Ngono, dipenging muni ngono karo Imam Hasan Basri. Dipengingi aja muni ngono. Sapa ngerti kowe menangi Kanjeng Nabi kowe ora kuat belani. Ngono sapa ngerti. Ngono, abot belani Kanjeng Nabi ku abot. Ngono. Ya jalah Napoleon niku lho deleki Napoleon. Ngerti Napoleon ta ora? Napoleon sing penjara iku. Tambah ora penjarane sebab ngebruki kece kok. Mergo kece rak ngino Islam kan ya. Ini berita-berita ini lah, berita ini. Jadi abot, jadi sahabat itu abot tenan, masya Allah. Jadi sebagai Bilal itu di saat masuk Islam terus dicupuk kalau orang kafir atas inisiatif Dorolima Urban Umayyah bin Khalaf, terus ditaleni gulune, terus dilehno bocah-bocah tinggal dolanan. Kulo gelandang rono ning filme ya ngono. Ning filme ya ngono, film Umar iku mau. Terus tinggal gelandang rono, dijak mubeng-mubeng di mobil kono. Di ino lah jalan ini. Tapi Bilal tetap muni ahad. Artinya berkokon syirik. Kon ngakoni kepengeranane sapa iku Lata Uzza lan sepadane ora gelem. Bilal ora gelem, ahad. Jadi nek ngono Bilal iki termasuk di umur sing nyampur pahite siksaan, nglarakno lori diajar karo wong kafir, dicampur kelawan legine iman. Jadi ngrasakno legine iman. Menika ana hadis Kanjeng Nabi antarane salasun mungkunna fihi wajada halawatal iman. Ana perkara telu sing sapa wonge perkara telu iku ning dhek iku bakal nemokno legine iman. Jadi kadang-kadang wong ku ya iman tapi orang ngrasakno legine, ya sepoko iman ngono ae. Orang ngrasakno legine nikmate iman iku gak ngrasakno. Rupanya apa termasuk wa ayyakraha ayyauda 'alal kufri kama yakrahu ayyuqdhafa finnar. Termasuk iku dia gak seneng balik kufur, kaya dene dia gak seneng dicemplung nang geni. Jadi sehingga wis ngrasakno legine iman. Nek wis ngrasakno legine iman ya berarti ya ora patek lara disiksa iku. Diajar karo sapa Umayyah bin Khalaf ya ora patek krasa lara. Ibaratnya kayak dene upamane cara contoh lawanan maling dadak ngape kecekel dadak digodak. Barang digudat mau mikir perkara sing luwih gedhe rupane nyawane, nek kecekel taruhane nyawa, akhirnya dia melayu ngidak-ngidaki beling-beling wis ora masalah. Saat itu ya gak lara, mergo mikir sing luwih gedhe. Barang wis aman totalan, masya Allah. Iki sikil kecak beling, kecak eri, sak piturute gobrah, lagek ngrasakno prae. Mergo apa? Wis gak mikir masalah nyawane. Kecekel wong wis gak mikir. Dadi mulane apa ketumpul kawan perkara sing gedhe iku nglawekno perkara sing cilik. Summa ba'da Zaid bin Harithah mungko kari-kari itu Zaid bin Harithah aslama masuk Islam. Utsman bin Affan sebab Utsman bin Affan Amirul Mukminin. Ya Amirul Mukminin. Wa Sa'ad bin Abi Waqqas lan Sa'ad ibnu Abi Waqqas ibni Malikin Az-Zuhri sing Bani Zuhrah. Wa Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail lan Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail. Iku sing disebut ning gone khutbah
sing biasa sing nyebut iku Allahumma rida an awali sabiqin ila Islam wa afdali da'in ila daris salam sak terusé nganti tok warda an Sa'din wa Sa'idin wa Talhata sabit sak terusé iku saat iki Sa'ad bin Abi Waqqas karo Sa'id bin Zaid wa Talhatu bin Ubaidillah lan Talhah bin Ubaidillah bitasri kelan tasir iku Talha sing kesebute tangane dadi jimpe gara-gara namengi panah di saat Kanjeng Nabi perang Uhud. Kanjeng Nabi namengi panah ini. Serta saya tamangane iki jimpe mlengker. Iku Talha bin Ubaidillah. Ini perjuangan iki ngono, masyaallah. Perjuangan iki ngono. Kadang kita itu karek kaya wong kemelya ngono. Wa Abdurrahman bin Auf Abdurrahman bin Auf Al-Qurasyi Az-Zuhri wa Zubair bin Abdul Zubair bin Awam Ibnu Al-Ammati kang putrane pamane Kanjeng Nabi itu Zubair bin Awam karo Kanjeng Nabi apa misanan ay ammatin Nabi tegese amae pamane Kanjeng Nabi paman wedok Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sayyidati Safiyata ya Sayyidah Safiyah binti Abdul Muthalib. Jadi Safiyah iki bulike Kanjeng Nabi putra sing jenenge Zubair bin Awam. Zubair bin Awam itu termasuk kawitan-kawitan wong Islam tapi sak baris sing dhisik-dhisik mau. Wa ghairuhum liyane ku kabeh sahabat-sahabat iku mimman anhalahu. Bayane wong sing ngombeni ing man, ai sakau sing ngombeni ing man. As-Siddiq sapa Abu Bakar As-Siddiq, Abu Bakar rahiqat tasdiqi ing rahiq. Rahiq iku asli maknane arak, ing arak tasdik. Iki tasbih ya, tasbih ku ngemperno majas. Bahwa atau rahiq utawa rahiq tasdik min idhafatil musabbahi bihi iku saking idhafah perkara sing diempri. Musabbah sing diempri. Sing diempri apa rahiq. Lil musabbahi mari sing diemprake rupane tasdik. Tasdik diemperno rahiq. Ai mimman sakau di sing ngombeni ing man Abu Bakrin Abu Bakar at-tasdiqa diombeni ing percayaane lillahi mari Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala al-musyabbaha diembarake jadi sifat tasdik sing diembarake bi safwatil khamri kelan belingi arak fi raghabati ing dalem disenengi kula ing saben suci wa saqahu lan tegese ngombeni sapa Abu Bakar ing man wa ta'ala saqahu min afitasir sing ataf tafsir. Jadi sapa iku jenenge terus sak bare iku maneh iku mau lan liyane. Iku wong sing didakwahi karo Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Minangka cara emperan bahasa umum iku gampangane diparingi ngombe, diparingi tasdik karo Abu Bakar, gara-gara Abu Bakar didakwahi terus iso mercayani, sing mercayani kasebut saking enake percaya kaya dene diemperno rahiq iku mau sing maknane khamr. Fakat aslama mengketemu masa Islam Abu Ubaidah sapa Abu Ubaidah Amir bin Abdullah ya Amir bin Abdullah ibn Jarrah wa Abu Salamah Abdullah bin Asad ma'adha tis'ati al-Fasid idam sawisi sangang awaan nah wal Arqam ibn Abil Arqam al-Makhzumi lan al-Arqam bin Abil Arqam al-Makhzumi itu jenis al-Arqam kau usah alif. Kadang ono masjid jenenge Darul Arqam. Kafe gak usah alif. Darul Arqam. Mergo napak tilas karo biyen dalem sing Wa'id Al-Arqam bin Abil Arqam iku biyen dipanggoni Kanjeng Nabi karo para sahabat sing jumlahe lagi 30-an apa 40-an itu. Wa Utsman bin Mad'un lan Utsman bin Mad'un al-Jumahiyu sing basa Jumah wa akhwahu lan turun-turune Utsman rupane Qudamah ya bin Mad'un wa Abdullah bin Mad'un wa Ubaidah bin al-Harith Ubaidah ibn al-Harith ibn Abdul Muthalib ibn Abdullah berarti nek ngono Abdul Muthalib iki mbahe Kanjeng Nabi ya Al-Harith berarti Pak Lek utawa Pak Dene Kanjeng Nabi berarti nek ngono Ubaidah iki misanan. Wa Sa'id bin Sa'id ibnu Amr bin Nufail wa maratulan bojone Sa'id rupane Fatimah bintul Khattab ya Fatimah bintul Khattab iku dulure Umar bin Khattab
Dulure Umar. Mulane ceritane iki nggawa cerita Fatimah iki. Fatimah kan dulure Sayyidina Umar adine. Nah, Sayyidina Umar iku duwe tujuan nggawa gaman, duwe tujuan arep mateni Kanjeng Nabi. Lah kok tiba arep mateni Sayyidina saat iku orang Islam. Ngono. Dia nggawa gaman, wis diniati ape mateni Kanjeng Nabi. Ngono, barang ngono dadak tok dalan ketemu wong. Apa iki? Kok nggawa gaman? Apa golek Muhammad? Ngono. Apa tak pateni Muhammad? Terus dia ngomong ngene. Ya ngono kadek Muhammad sing mbok pateni. Wong dulure dhewe saiki wis Islam kadek. Rupane Fatimah binti Khattab. Akhirnya dia marani dulure. Barang marani dulure, saat itu dulure nulis surat ayat Quran, surat-surat ayat-ayat surat Toha. Akhirnya bareng dilebani omahe, terus dulure diendang-endang sak piturute, ngono. Disiksa lah karepe karo ipene. Terus dadak ngono roh apa iku kertas surat Toha iku. Akhirnya dimutolaah karo Sayyidina Umar. Mulai saat itu dia Islam. Mulai saat itu Islam tetap mau dengan Kanjeng Nabi, tapi ora arep mateni Kanjeng Nabi. Asale perjalanane arep mateni Kanjeng Nabi, terus njuk ngeterno dengan Kanjeng Nabi. Barang di ngeter Kanjeng Nabi, ketutuan ketok waduh Umar iku mutawasyihun bisilah. Di kalungan apa iku jenenge nggawa pedang dhek. Wah, apa niat elek iki. Ngono jarene sahabat-sahabat sing ning kono, sing ning Darul Arqam iki. Ngono. Akhirnya Sayyidina Hamzah pamane Kanjeng Nabi sing nandangi pertama. Barang Sayyidina Umar kula pun tok lawang, padahal apa Islam. Perasaane mau, waduh Umar iki. Apa mateni iki. Akhirnya di-scan karo Sayyidina Hamzah, ya terus iku kondo nek dhek iku Arab Islam. Budal Arab ngatok-ngatok nontoke kafir. Mata mboten Kanjeng Nabi berarti ngatok nontoke kafir. Barang tok dalan dadak apa ini wes tobat, masya Allah, itulah hidayah. Mana Kanjeng Nabi saat itu kan sedurunge itu kan donga-donga kan, Allahumma aizil Islam bi ahabbil umarain ilaik, apalaka kama qala pokoknya. Ya Allah jenengan onjokno Islam kelawan pundi Umar kalih ingkang ngrangkul jenengan remeni. Umarain iku tahlid, artinya Amr karo Umar. Jadi sing dilirik karo Kanjeng Nabi iku antarane iki Islam iki ku iso unju nek Umar bin Khattab masuk Islam utawa Amr bin Hisham iku Abu Jahal masuk Islam. Tapi wong hidayah itu mibon ngene Umar bin Khattab. Jadi perjuangan Kanjeng Nabi ndonga-ndonga piring ya. Ndonga-ndonga piring. Perjuangan macam-macam ndonga piring. Fa'aqama maka tetap sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pada dalil sesuk kono falasilina ing dalem mangsa 3 tahun. Ya doa. Hal ngajak sapa Kanjeng Nabi ilallahi mari Allah bitauhid kalam tauhid mustaghfiran hal nyamar. Terus tetep ning kono sawise iku 3 tahun rintangane wis ora kaprah-kaprah akeh. Wa mazalat jadi iki wa mazalat ibadatuhu wa ashabihi makhfiyah wa ashabihi ya itu menawa dari presentasi sing apa ashabuhu wa mazalat ora kisir-kisir ibadatu apa ibadah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ibadatu ashabihi jadi ashabihi tinggal lafno hak sing tanpa dhamir majrur sing tanpa baleni mudafi. Iki ulah kan miturut Imam Ibnu Malik termasuk muhaqqiqin termasuk Ibnu Malik. Iku negeri Alfiyah wa autu khafidun piri ma'atu khafidun lata terus wa autu khafidun lata asun ala damiri khafdun laziman qad ju'ila jawab wa khafil lada fala damir khafdin laziman qad ju'ila wa laysa 'indi laziman id qad ata fil wadmi wan maslis sahihi musbata. Jadi nek upama baleni
Mudhafi berarti wa ma zalat ibadatuhu wa ibadatu ashabihi, tapi kalau usah wa ibadatu dibaleni ini matane lah ya, matan apa iki matan berjanji iki. Jadi ya itu kira Ibn Hamzah ika wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arhami kira Ibn Hamzah. Nah kira ayat jumhurul qurra wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arhama, tidak melafal Allah. Wa ibadatu ashabina ibadatu sahabati kanjeng Nabi makhfiyatan isim maf'ul ikut disamarake ora kok mukhfiyah an kuffari Quraisy saking berapa kafir Quraisy fi dalil arqam ing dalam dalil arqam. Lah iku ngono tulisannya dalil arqam qafi wa tulisah alif. Hatta nazala hingga temurun. Alaihi ing tasih kanjeng Nabi alam robo perintah bil ilani kelawan ngedeng. Wa unzila lan diturunake ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qalu wa dawi kanjeng Allah taala panito fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin. Fasda' mongko becik ngedeng. Asli maknane sada' iki maknane mecah. Wal ardi dzatis sada' was-samaa'i dzatir raja' wal ardi dzatis sada' lan bumi sing duweni pecahan-pecahan. Cara saiki mungkin nek manani duwe apa ngene jenenge. Apa ngene nek cara ana gempa jare ana apa ngene iku. Lempengan. Fasda' moko becik mecah, artinya mecah iku artine ngedeng sira bima tu'maru. Kalawan balakan diperintah sapa sira. Kelawan barang diperintah sapa sira. Fama maka utai mane ma tu'maru masdariyatun iku masdariyah au mausulatun utawa mausulah. Wa aiduha utai aide iki ma mafhur iku den buang. Ayat jihar tegese becik ngedeng sapa sira bi Amerika kelawan oleh ira diperintah au billadzi tu'maru utawa kelawan perkara sing diperintah sapa sira bi kelawan alladzi minas syara'i bari syariat au awifruq utawa becek bedakna sira bihi kelawan mengkono ma tu'mar bainal haqqi ing dalem antara hak wal batil lan batil. Matatim matul ayat itu sebenarnya ayat iku wa a'rid 'anil musyrikin wa a'rid lan becek nemu sira 'anil musyrikin saking para musyrik ay wala tubali dikisilan aja peduli sira bi ingkari man angkara kelawan ngingkari wong sing ingkar sapa wong wa syirki man kafara lan syiriki wong sing kufur sapa wong. Jadi kanjeng Nabi saat iku awal-awale iku ngibadahi para sahabat iku disamarno ndelik-ndelik ngono nggone Daril Arqam iki. Lah Daril Arqam saat iku duwe lawan padha dare tapi jenenge Darun Nadwah. Darun Nadwah. Jadi nek jare masjid aja dijokno Darun Nadwah. Masjid napa mas niki? Oh, masjid Darun Nadwah. Lah nek Darun Nadwah imame si Abu Jahal. Oh, imame sinten, bapak sinten kan wonten, iblis ini kan wonten. Ngono jarine. Ngono. Akhirnya dikon ganti karo Mbah Syakur. Iku cerita iku wis andras. Biyen Mbah Sisi ya tahu cerita tentang masalah iku. Ngono, ning Swedang kono. Jadi apa pada kala fasda' mongko becik ngedeng sira bima tu'maru kelawan uliye diperintah sapa sira. Kan uliye diperintah sapa sira. Uliye utawa mane mausulah kelawan perkara sing diperintah sapa sira kelawan perkara. Utawa maksudnya fasda' bima tu'maru iku artine kon bedakno hak karo batil. Terus ba'arid 'anil musyrikin mengo sanga wong musyrik artine wis aja mbok perduleni entuk ngingkari wong sing ingkar. Lho, ini berat, masyaallah, berat. Mulane Kanjeng Nabi wis apa karo Gusti Allah mesti siapno. Oh, kok piyantune Kanjeng Nabi sing banget kuwate.
Fajahara mongko ngedeng sapa Kanjeng Nabi. A'lana tegese ngedeng sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bidu'ail khalqi kelawan ngajak makhluk ila ibadatillahi maring ibadah Allah. Wahdahu wa suci Allah. Jadi akhirnya Kanjeng Nabi ya terus nuruti barang didhawuhi fasda' bima tu'mar. Kanjeng Nabi nuruti terus Kanjeng Nabi ngedeng ngajak wong kon nyembah mung ning gone Gusti Allah tok. Aja nyembah kesyirikan. Aja nyekutokno Gusti Allah. Walam yab'ud minhu qaumuhu hatta 'aba alihatahum wa amara bi rafdi ma siwal wahdaniyah fatajarra'u 'ala mubarazatihi bil 'adawati wa adah. Walam yab'ud lan ora adoh min saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qaumuhu sapa qaumi Kanjeng Nabi ay lam yanfiru tegese ora mlayu sapa qaumi min saking Kanjeng Nabi walam yaruddu lan ora nulak sapa qaumi ali saking Kanjeng Nabi maqala ibarakan dawuh sapa Kanjeng Nabi hatta aba iku nyatet sapa Kanjeng Nabi alihatahum ing pira-pira pangeran-pangeranane mengkono qaumuhu wanaha lan nyegah sapa Kanjeng Nabi an ibadatiha saking nyembah alihatihim wa amara lan perintah sapa Kanjeng Nabi bi rafdi ma kelawan buang barang ai bitarkima tegese kelawan ninggal barang siwa tiqatil wahdaniyati kang sakliyane nekapno keesaane Allah ai kaunillah tegese anane Allah wahidan iku siji fi dzati Allah wa sifati Allah wa af'al berbengane Allah. Maka Allah sabda Kanjeng Nabi yaqulu dan sabda Kanjeng Nabi lah maring kaum ing dawan ubudullah wahdah wa la tusyriku bihi syai'a. Ubudu becek nyembah sira Allah wa ta'ala siji Allah wa la tusyriku la aja nyekutokno sapa sira bihi lan Allah syai'an ing siji-wiji. Wa truku la becek ninggal sapa sira ma yaqulu ing balakan ngucap abaakum sapa bapak ira. Wakala Allah dari gak bambukuni peristiwa fi sanati arba'in iku dalam tahun 4 minan nubuwati saking kenabian. Jadi orang let suwe terus kaume orang ngatur saka Kanjeng Nabi saat itu didakwai dijak iku orang nulak sehingga Kanjeng Nabi menging apa iku kesyirikan kon nyembah niku Gusti Allah tok kon ngakoni nek sing pengiran niku Allah tok. Kanjeng Nabi dawuh ubudullah kowe nyembah sira niku Gusti Allah tok aja nyekutokno tinggalan apa sing diomongno bapak-bapakmu. Rupane pangeran iku luwih saka siji lan sak teruse iku tinggalan. Nah peristiwa iku tahun 4 saka kenabian. Wah iku wis mulai geger jalanune, mulai apa iku jenenge ruame ning kalangan-kalangan Mekah. Fatajarra'u mongko padha wani cepet-cepetan wani sapa mengkono wong kaume ai asra'u cepet-cepetan sapa qaumi alamu barazati ing rese nentang Kanjeng Nabi ai mujaharati tise nentang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil adawati kalan musuhi lahum Kanjeng Nabi wa adahu lan gelakake Kanjeng Nabi ai isalihim tegese uriya nekake kaume al makruha ing perkara sing dikedingi nekakno ilahi mari Kanjeng Nabi. Akhirnya terus wong-wong podo nentang dijak tauhid, dijak mengesahkan Allah, dipenging taklid ninggone bapak-bapak akhirnya do malah wani ninggone Kanjeng Nabi. Washtadda lan banget alal muslimina ing rasa beberapa Islam al bala apa bala ayil adat kesepiloro min kufari Quraisy sange beberapa kafir wong Quraisy wal fitnatu lan fitnah fitine dalam agama hatta adina hingga ngijili sapa Kanjeng Nabi lahum maring mengkono muslimin fil hijrati dalam hijrah fahajaru mongko padha hijrah sapa muslimun fi sanati khamsin ing dalam tahun 5 milan nubuwati saking kenabian ilan nahiyati maring arah ayil jihad fi arah an-najashiyati sing basa Najasyi bi fatihah nun Najashiyah Najasyi kok usah tasyid ya nisbat iku nisbat ilan Najasyi maring Najasyi malikil habasyati iya raja Habasyah wasmuhu utai asmane raja Ashimah.
Waqat aslama teman masa Islam sampai ki raja Habasyah fi zamanin Nabi dalam zaman kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma walam yajtami' lan ora kumpul sampai ki raja bi kalan kanjeng Nabi. Fa huwa mengkau tai raja iki tabi'iyun iku bangsa tabi'i. Wa aslama lama masa Islam sapa raja Najasyi ala yati masa Islam ala yatihi ing atase tangane Najasyi Amr bin As sapa Amr bin As. Wa hiya utiki kisah niku kisah latifatun sing lembut. Rupane apa sahabiyun iya lo sahabi aslama masa Islam sapa sahabi ala yati tabi'in ing setangane tabi'i wala yu'lam lan ora ngerteni mitru apa iki sepadane Amr bin As. Dadi ngono. Dadi barang ngono wong Islam tahun pira iku mau tahun keempat kelima iku wong Islam walah banget larane. Urusan niku mau urusan di apa aru biru dening wong-wong kafir Mekah. Ono sehingga kanjeng Nabi ngijini para sahabat itu supaya hijrah. Akhirnya padha hijrah ning gone Najasyi, ning gone Ethiopia. Ngono, ini Ethiopia. Najasyi Afrika berarti. Ngono. Berarti nek ngono nyabrang ning gone Laut Merah berarti ya. Ngono. Lah kanjeng Nabi apa hijrah? Kanjeng Nabi ora. Jadi sebagai pemimpin itu hijrahnya paling gurih. Pemimpin itu hijrahnya apa itu jenenge benar-benar bertanggung jawab ngono. Ora kok mbayu sik. Anak buah di pakakno iku gak. Jadi kanjeng Nabi hijrahnya gurih. Ngono. Terus sahabat-sahabat iki gak kuat. Akhirnya diizini hijrah ning gone Najasyi. Dadi nek ngono hijrah itu terkenal ping pindho ya. Hijrah ning gone Najasyi, ning gone apa iku jenenge Habasyah, karo hijrah ning gone Al-Madinah Al-Munawwarah. Ngono. Iki rajane raja jenenge Ashimah. Asale agamane Nasrani. Terus masuk Islam di saat zaman Kanjeng Nabi, tapi ora pernah kumpul, ora pernah awar karo Kanjeng Nabi. Dadi tabi'i, ora sahabat. Ora sahabat Najasyi iku. Ngono. Jadi agamane asalnya Nasrani. Terus diwacakno karo salah siji sahabat, apa sing diturunno ning gone sahih hukum iku apa? Terus diwacakno nek ora salah surat Yasin ana nganti tok wadrib lahum mathalan ashabal qaryah idza al mursalun إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Tak terusé. Mulane ceritane Najasyi iku diabadekno karo ayat surat Al-An'am wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu minad dam'i mimma 'arafu minal haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'asy syahidin. Nalikane wong-wong iku padha krungu apa sing diturunan dening Rasul. Taro ayunahum tafidu minad dam'i. Mbok delok mripatiku drotos lah. Mergo ngrasakno kebenaran. Kok cocok iki ngono jarine Raja Najasyi. Cocok iki. Apa sing diturunno ning gone sahih hukum karo sing diturunno ning gone Nabi Isa iki kok cocok. Ngono akhirnya masuk Islam. Lah terus Amr bin As saat iku ning kono iku terus masuk Islam. Jadi Amr bin As iku masuk Islami gara-gara Najasyi sing tabi'i. Tapi Amr bin As terus mara ning Kanjeng Nabi, kumpul Kanjeng Nabi dadi sahabat. Dadi ana sahabat masuk Islami gara-gara tabi'i. Ra aneh lha iku. Aneh. Jadi Amr bin As iku masuk Islam gara-gara tabi'i rupane Raja Najasyi. Amr bin As terus nyantri dengan Kanjeng Nabi, awar ijtima karo Kanjeng Nabi. Dadi maknane saiki Amr bin As dadi sahabat. Sahabat masuk Islam kok gara-gara tabi'i. Mesti ini cara umumnya tabi'i masuk Islam gara-gara sahabat. Nah, ini cerita unik. Kisah latifah, kami latifah itu unik. Wahadabah lembelas ayat Al-Fatihah ke-11 alaihi nasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'ala qalan gandulan bihi kalan Kanjeng Nabi ammuhu sabab pamane Kanjeng Nabi Abu Thalib bin Abi Thalib fahabahu maka wedi ing Abu Thalib ai khafatu wedi ing Abu Thalib kulun saben-saben suci minal qaumi saking kaum ai kufari Quraisy dikese pira-pira kafire wong Quraisy wa tahamahu lan ya terjaga lan jaga lan ya sapa lan jaga sapa mengkono
Abu Thalib ing kulun ayih tafala. Ihtifal itu maknane kumpul bentengi biiklan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amu sapa pamane Kanjeng Nabi Abu Thalibin iya Abu Thalib wa Banu Hashim lan Banu Hashim ghairu Abi Lahabin saliyane Abi Lahab wa Banul Muthalib lan Banul Muthalib wa tawaqqauhu lan jaga sapa iku banu-banu mau ing Kanjeng Nabi. Jadi akhirnya Abu Thalib welas nih beli Kanjeng Nabi. Wah, ponakanku rintangane kok akeh. Akhirnya terus dibelani, dibentengi karo pamane Reban Abi Thalib. Akhirnya wong-wong do lumayan, do ora patek wani. Mergo banjene ya apa Abu Thalib iku ya duwe jah ya, duwe pangkat ning kono, tokoh masyarakat kono. Ngono. Akhirnya bani-bani sing famili Kanjeng Nabi do ngewangi Kanjeng Nabi. Sakliyane Abi Lahab tok. Sakliyane Abi Lahab iku. Padahal Abi Lahab iki Pak Lek. Ngono. Sama segi nasab ngono. Tapi kita ya ora kenek munamuni gak kenek. Ngono, sama segi nyejarahno kena. Ngono. Wajtamaat saat terus tawa wallahu a'lam.